gembel ngono iki Kang Di. Ayo Pak Bloteng. Kadisen kok karek gade. Pilo Mbak Yati, bojo Mbak Yati. Bojo Mbak. Asik, asik. Yuk. Yuk. Oh iya. Asik. Mas Tengil wis bar. Matur thank you Ya, Ji, Ji. sami-sami. Iki mau jane ono sapa to kok kelebatan kok koyok wewe gombel. Ora temo wewe gombel iku. Kok persis sing Aja ning wedi Mbak, aku wis jinak kok Mbak. Yuk diaturi, yuk monggo. Pandemen Singajaya, yuk diaturi monggo Jung Yuni. Kalau mau sampun napa nggih hiburan saking lawak Nggih. kondiang Cak Tengil. Cak Tengil. Heeh. Sing tengil-tengil ngono kan. Tengil-tengil. Nggih, niki diiringi lagu-lagu malih. Nggih. Kersane Gambyak malih. Kare rame. Nggih. Nggih. Ono apa? Lah, Mbah Sagi podang Wonten kuning. pamundutan menapa? Podang kuning Mbah kuning. Sagi pokoke ora tau keri ngono lho. Nggih, tembang wajib wonten mriki. Diaturi langsung yuk sacet-sacet katuran podang kuning Podang sinareng kuning. Singajaya nyampur sari. Sari. Aturan Sugeng Kodur, dumateng keluarga besar Panjenengan Mas Regi. Matur nuwun sanget nggih. Ayo Mbak.
Podang kuning menang pawontenan saking panjenenganipun Bapak Saking